ngaturi katosan kagem para bapak ibu ahli jamaah pengausan ngerti wekdal ingkang sampun sawetawis dalu kasuwun kanthi sanget tumanten enggal-enggal sumarawuh sekawi acara tumanten badhe kawiwitan. Kula ambali malih ngaturi kawigatosan kagem para bapak ibu ahli jamaah pengausan ngangeti wekdal ingkang sampun sawetawis dalu kasuwun kanthi sanget tumanten enggal-enggal sumarawuh sekawit acara tumanten badhe kawiwitan. Mugi wonten tresna kawigatosan matur nuwun. Salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin atana fi ilmina
الكون أضاء من قبلك شريفا هيا بنا نسعى ونقى عبد المعروس الكون أضاء من قبلك شريفا هيا بنا نسعى ونقى Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Akiru ilaik ilaika ya Rabb wa anta anni Allah
الهدى نور الجمال لمنا من وجه شمس الهدى Abra